Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel YouTube Paula Repa Sawah. Halo pemirsa semuanya. Kenapa? Jago ini kenapa kita santai ya Jiro? Ini kenapa? Enak kaki 1000. Neng kono malah wakih cah. Wes guys, tadi iki jam piro iki? Jam 12 lah ya, jam 12 kuwi. Ya ape jam 1 lah iki wis sampe dibunder-bunder wis dibunder-bunder bunda sih iki wayahe bunder-bunder bakso dek mang wis gawe tahune guys. Tahune enak, aku sangat suka ya. Ya enggak pete gimana sih enggak pete enak yang enak banget ya enggak juga sih. Ya pokoknya enak lah ya, pas enaknya pas. Aku makan nggak ngewangi karena tuh aku tuh ke sekolah gitu kai. Cuma ampun hai tahunnya siapa dah nek pasar mah gawe ede bengi guys mestine ya ora wis guys tadi. Cukanya terlalu banyak. Ya pernah. Boh ribut nih ya guys ya. Iki aku mulai ndek mau sekitaran 10:30 gitu yo. Terus aku mulai terus sing dikojupok kompor, gas, dadang, dandang apa panci, terus adonane dicepakno, karpete dicepakno, ya pokoknya ngono lah ya. Terus mangan apa jenenge tahu mang aku entek piro no, enak banget, aku suka. Ora 15 deh, oversize kuwi. Aku lagi 2. Oversize ki aku lagi 2, yo guys yo. Wes guys iki 2 tambah piro no. Ora le, yo wes guys iki tak tatakno yo kamerane ben panjenengan semuanya tahu bagaimana cara membuderi bakso. Yo wes kayak ngene. Aku kayak cah belajar mbuderi bakso ku kowe roh nganggo apa? Nganggo busa sabun. Tak ngenekno dhewe. Tapi dadi apik sabune dadi bunder-bunder. Ning banyu ngono kuwi yang rak watus. Makanya aku mbiyen nek atus kuwi 2 jam. Gak juga sisa jam. Ambek aku kayak gitu ngejak kucingku tapi bermanfaat, Mbak. Kucingnya tadi iso anu ning WC. Pengen berendam sing sabun berbusa tuh. Ndak. Ngomong gaya iki upluk-upluk sampe munduk kae cemplungi pisan. Ya bar kuwi ya gak ngelonyot juga sih cuma keset ngono ae tapi tenan Mbak biar iki koset nang atean yo kan lagi aku mentas biar iki aku kan saya kucing guys walaupun ribut ya kayak tapi bermanfaat dene dadi iso kayak nguyo pup ning kono ning panggone kuwi nek sing wedok kuwi cerdas langsung ning panggone ning klosete nek sing lanang kuwi ijik koyo ning jabone ning pinggire ngono kuwi. Hah? Le tapi sing terkadang yo sing wedok terbawa arus sampai sing lanang terok sing lanang ning pinggir-pinggire ngono kuwi. Tapi ya ora apa-apa kan jenenge ning wis karek ning karek dikebyuri ngono kuwi. Bermanfaat kan mengajak kucing mandi. Wes guys, tak nang kamerane. Wes guys, iki tadi sing bunder-bunderi delok ya. Sing ora gini sih wes sing mangan mamamu apa. Ya Allah, ada jahat tidak. Aku lagi dendam mek cah kuwi. Ndak kenapa dendam. Yes, pokoknya aku makan. Kayak gini kan. Ini bunder berapa Allah. Oke, gitu lah. Ya Allah. Aku tadi kawan bundering dah. Bunder-bunder kan. Aku pengen pental. Neng jero sarang. Sarang kene pental. Ya apa sih? Please deh, jangan gitu ya. Apaan sih? Gue belum tak pilih. Ya udah aku nggak ikut deh. Gak di guys ke titol. Gak di kayak not apa siapa-siapa. Jadi ya gak usah bingung. Pilip. Kayak es terus ya Lip.
Sekira ya. SS. Wis guys tak pindah ya. SD SMP. Iya banyak siswa kecil. Wis guys, kita awali isik yo kamerane. Wis sudah mulai banyak guys, sudah mulai full ya. Jadi yo mamaku ki mau kayak daging. Jaluke didedekno ngene iki, tapi ngene iki yo tambel. Dagingnya kayak ini apa bagian ngono ki sing biasa seperempat ya udah. Sing ngono kuwi dipekno loro mbek bayi yo kan. Iki tambel. Heeh. Ini apa guys, tak tukokno ini ya. Jenenge Mbok. Tapi aku kadang mangkel guys. Aku yo mangkel Karena gak gelem nunggune aku. Aku yo mangkel ngene iki gawekno aku. Mereka gelem nunggune aku guys, mangkelku kuwi. Mbakku itu tidak tahu diri. Memang. Roh adine iki bengkong ngono iki kongkon ngene iki. Aku njaluk mateng anae. Aku njaluk sampel, aku njaluk tahu bakso. Njaluk Aku njaluk bakso. Enak nih ngomong. Ngomong aja lah sing gawe iki. Mumet ngasan guys, aku wis simang yo atek bayi yo sisan. Kowe mbesi seorang budal apa jenenge ne pati. Waru di kabeh Mas. Senane opo ae sing cementel golek iki apa iki nek kebun opo iki. Ya setidaknya sudah berkurang dah. Uang gede bagus. Itu ya gini. Wis mulai pun Tapi guys. pangane nek kayak gini digodhoki nek gak hukumane mati. Mati sa. Bukan dari kok makane nek goreng-goreng apa-apa ngono kuwi kena jiplok gak apa-apa. Soalnya apa? Engko mlebu minyak panas kumane mati. Wis tau gini sih genis. Karena aku sekarang gak tahu aku iki rong gak sampel loh Mas sampai yang nok kae. Lah aku mau nggih tahu dhewean wis delok kae, delok Lah aku nawa. mang yo gak kubahan sak menake dhewean Lah yo. kan kumbahanmu. Ora ambek kolaborasi ambek kubahanmu. Lah sing kon obat sapa? Dene iki yo kolaborasi kene. Ambek kene sapa? Ya apa kok siji loro? Nek gue si loro mang. Siji loro telu papat lima. Siji, loro, telu. Kok Indasku tak plong-plong harap bakso. iya guys mendekan ya aku ki jadi suger-suger nih. Tapi buku ki. Tapi mang anu mak tahu bakso. Enggak umur. Piye? Sini opo? Kamu mau tahu bakso tak umur? Kan ambil sego. Mbek tahu piring. Awas kene gede-gede. Apa Ki anu ya, guys. pentil iki lho. Sak pendel sapa saiki sing sak mini guys ya Allah Gusti. Please, iki anu YouTube wis diatur untuk tidak untuk anak-anak. Sah. Ngawur jane guys, Tapi enek pentil tok gak disusu. Nah. Please sing nonton ning TV ambek anake ditutupi ae kupinge. Mundak sawangen kok. Sawangan udah sawangan. Sawangan berdebu. Sawanen ya. Wis guys iki kok tak syuting meneh. Ya tak aku soe. Ora wong aku ora nggawane mama kok. Telepon mama, guys. Ora tak gawane wong iki pengen minggu lamarane sawah kok. Sampe tiga apa? Lamarane sawah. Mama mau tak gawane tahu bakso tok. Kapok. Terus bundes mbok siksa ngono, bundes. Emang kau kayak bundes. Aduh bundes, bundes. Iman guys. Apa?
Ultra killer sih. Ya iki semari basane enak kok. Iya, tembulungan kabeh yo. Ah, foto, enggak mama yang mangan. Walah mah ke digedi lah. Go digedi. Are. Yore. Hah? Wes. Pancine sak pira gedene iki tanganku iki pancine. Tapi tak gani 5 tok sampean sok. Tak gani 5 tok. Dik, kudu gelem. Emang kan siapa? Emang lu siapa? Wong ngono kan pira? Kau telah membuat Yaya. Kau mau bakso ndak? Kau nek mau bakso tak dibawain Mbak Repa besok tapi ndak mau ya udah. Mau atau ndak? Gak omong Gak mau berarti. Nah, ngono. Iki cek kurang sak kloter neh. Sing jenenge Sempol. sempol ya. Tahunnya wis Aku kan esok sampai saiki aku belum tidur. Nanti aku gila depresi di longgas iki tak balik baksane. Ya piye carane adus? Wong aku wae dikongkon bayi laran apa jenenge mbok base, omahe kon resik sarung tinggal. Padahal aku mau ninggal kok pirang dino ya jane mah bayangno. Kuwi omahe dikongkon resik isik. Ya apa ku sing gawe lonjong kuwi sapa? Ndi? Repa. Yo iyo. Iya, Pak. Lonjong. Oh iki. Sarangan. Sarangan. Ngerangane kuwi ya apa sikil rangan iki. Wes guys iki tak anunane sik yo. Gudi lho. Ala pengen saya Pak kora-kora beane apa? Akan request. Wes. Ndang kowe. Wes guys, aku pengen ngadai pentol ya iki. Ben enek gunane. Ya juga sih. 1, 2, 3, 4. 4. Wes anu wis mata kabeh. Iki iso. 5. Kuwi aja putih kompor ngono HP ku meledos nggo tenan. Wes mah jo ngemeng mah. Itu. Mak. Wes ya, besok ae langsung kale mangan ya. Tuh, 8. Piro ndak aku sing lali. Ya Allah Gusti. Kuwi mandi anune kae sing ning ndi kuwi? Ojo ada sing ngomongan aku ngitung nih, enggak bisa. Ndak terus piye? 2 3 4. Terus guys, pokoknya niki aku ngitung ya, pokoknya. Ndang ke kene, baleni. Piro? Aku Gak bisa ndak. Gak bisa aku nanti diliatin. Terus kan sih mending tiba pemirsa mumpet dulu aku. Tadi. cus. Iki pentol apa ya, Mbak? Keriting, Pak. Iki. Kriwil kuwi. Kriwil bener kuwi wisan. Dibobok iki. Ndi lho gak bener kriwil iki. Terus ngene iki. Tapi iki dibobok. Sing gedhi ngene Tek bareng ngene. Karo tak lebokno. Tek ngono ya, Mbak. Ngembun. Kenapa wah? We listen we don't judge. Tapi aku ngejudge. Itu ora kriwil. Ah, panas. Rupiah bete kedo pentol kriwilku. Mbak masuk kriwil ngono. Carane Dah kuwi piro dah? Guys aku gak iso tenan nih guys. Mbok yo karek ape mbok do kefokusanku kurang. Encen kurang fokus.
Lah aku ki gak iso ya pokoknya kabeh kudu meneng lagi aku iso. Ya terkadang iso, terkadang ora sih. Iku sik nyandak sampel. Iya. Ya Allah aku capek. Aku boleh gak sih tidur dulu? Aku kok ketok enek kegiatan cah ning iso ringin. Iya. Kegiatan apa? Ngobrol. Kegiatan apa kuwi nek wong lanang? Ele. Ndak Kakoli. ngono. Ndak ngono. Wes iki saya tak bungkusi ya iki nek 100 kurang lebih 100 lah. 100, 300, 400, 500. Wes guys gak roh kurang lebih pokoknya yo karek. Cepat dhewe aku. Carane piye guys kayak menara kriwili? Jadi bunda ngene. Ora iki ngene jajal aku pegawe. Kene. Sekali. Badak ngono. Kene. Paten sih apa sih? Kalau menara kriwili ku iso piye ya jal ini piye ning gawe jajal. Tak delokane mbek meremelek. Meremelek. Ngene oh. Delok merem-merem itu. Ngene oh. Kan lho. Kan. Kan. Waduh ae kowe iki mangane iki gak usah ngejat aku ya oke. Iki padha ae ra godak padha ae kuwi. Dadine koyo mirip awakku iki. Ini namanya penara kriwil. Enggak sih. Ini adalah repa. Pentol Jebobok. jebobok. Wis padha mbek repa. Repa kan dunianya juga jebobok. Tapi panas. Panas. Anak ini memang anak-anak. Anak-anak-anakan. Kan ini mulai mengambang. Ki banyune jane ngene guys, sampai bokan bening terus yo ora iso. Kita coba. Jongo, sidon. Please. Kayak nek anu ya, kayak nek satu. Kuwi ya, sendok. Ya Allah sendok bekas mangkes ya wis. Ya Ya Allah centong. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ini direbus lagi yang ini. Dipangan dewe guys. Orang Arab mangan panjenengan semuanya ya. Kita harus menutupi Katanya aurat. bolong guys. Bismillahirrahmanirrahim. Saya pakai warna pink. Kita ngono. Panas padahal. Matang tapi. Matang berapa kok? Matang Rene. Matang. Rene. Saya sambal kacang enak. Rene. Matang tapi tengah. Tiga sambal kacang enak banget asli. Wis ngeri. Oke, iki Mak apa mencoba iki? Oke, Mak. Biasa aja. Nek jareku biasa aja, Cak Mak. Enak ya, Mak. Boleh. Oh, takut malaikat. Lah biasa saja. Kalau gitu aku enak kan Dene. Aku enggak ngene. Enak tenan. Apalagi tidak sak-sak dulu lah. Enak banget. Enak. Enak tenanan, Mak. Inoe bertubi-tubi banget. Bertubi-tubi sering banget. Dadine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 600 kurang lebih. Enggak roh. Pirang kilo? Enak luane kuwi. Ikan kok tidak semacam lah. Pirang kilo mau? Karena aku merasa kayak dan gue emangnya di model ngono terasa pengen di model ngono. Emak, gue jenenge pentol kriwil, Mak. Ini jebobok yo kuwi. Sekarep ngono kok. Boleh sih no. Kayak sitokne dah. Jare biasa saja. Lah biasa saja tenan kok. Kok Cici. Oh. Yang koyo kurang. Los. Enak wis tenan orang dibeli ya. Malah, Mak. Iya, kok tak enak ben jadi aja isik bunda. Untuk pemirsa yang mau mencoba silahkan ke sini. Dikasih aku, juga tak dodol gitu. Terima kasih. Hama. Ini makan deh makan ini. Iya, ngesot. Menara kriwilku jadi guys. Pentol kriwil ala Revalina. Aduh. Kok tega ya mbak aku? Gue buat tele. Jadi biasa saja. Biasa saja.
Nah guys ya, Cepolan piye? iki diresiki iki mubazir. Apa, guys?